yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Salaman karo Mas Hendro, salaman karo Mas Hendro sih. Nah, wis salaman sejanten no, nggih. Lah iya, saya yen aku kangen karo sliramu. Salamannya saya ketemu ya, Pak. Salaman saya ketemu ya Mbah Bogel, Pak Lurah. Matur suwun Mas Hendra. Pak Lurah gendut. Bapak punya lagu Pak. Apa aku tanyanya pakai bahasa Indonesia. Tak batin saben dino Monggo aturan bakso. fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning Ini deh kuy. atiku. Mas Hendro matur sembah nuwun. Moro tresno. Oke, siap. Iki Pak RP salaman sih. Ah, nggih. Iki Pak RP ini. Pak RT. Tempur Sari Moro Tresno Ah. Alkalin Audio Serafoto Pak Joko kalian Bu E. Terminal Madiun Ngawi kontolanku Monggo Bu E joget. ora bakalan aku ngolah hati. Yen jaman semono anake mak tukiran bakal bacel Pak Lurah ana ning pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi kontolanku ora bakalan ku ngolah hati. Yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjiku. Moro Tresno Pak Usman.
dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning dompetku. Kowe ngono ki iso ora, Dek? Iso. Iso. Mas Ri Sugeng Rawuh, Mas Bani Juragane Catering Depok Sugeng Rawuh. Bersama Moro Tresno Kalian Audio Surabaya. Asik. Ngajeng tembang sinten? Monggo Bun. Salaman yen. Monggo jumeneng Bunda. Bulan alawe
untuk kendaraan Fortuner ya. Fortuner yang ada di depan parkiran, mohon kiranya digeser sebentar karena ada tamu yang mau keluar. Sekali lagi mobil kendaraan Fortuner. Info dari keamanan, matur sembah nuwun. Spesial Pak Narto, Juragan Ayam Pasar Cengkareng. Ayo Pak Narto. Spesial buat keluarga besar PD Pasar Jaya Cengkareng. Sing tuwa
sedina kanggo wong liya. Bapak Ibu, iki dilanjutke lewung iki ana Mas Iyung, ana Mas Tarno.